Gelo gelo wul wul, wih, rada lumayan, Bro, rada lumayan, Bro. Ah, kena ra kowe, kena ra kowe. Wah, nah iki rilis ra, Bro? Ora, wong berot kok, Bro. Tandone nak berot ora dirilis, Mas. Ah, nah anteng wae di sebelah ya dirilis, Mas. Berarti tandone kan durung layak konsumsi kan. Nah, wis berot kan layak konsumsi, Mas. Oke, lanjut dulu. Kena nek lho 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 lho. Aduh. Ah, wis. Wah, nah iki dirilis ra, Bro, sakmene iki. Wah, ucul kowe. Wah, nah iculke koni mastere rilis alias culke, Mas, ya iki, Mas, ya. Plung. Nah, wis. Sip, lanjut. Kena ra kowe, kena ra kowe, kena ra kowe. Lah, lah. Wah, iki mberot tok, Bro. Masuke ya. Mberot tandone, Mas. Ah, sip. Lanjut. Gelo gelo wul wul, wih, rada lumayan, Bro, rada lumayan, Bro. Wih wih wih. Sempat. Wah wah, gurame gurame berat berat. Lah, waduh, lu, Mas, ini namanya gurame, dulu masuk koloni gurame gurame ini, Mas, tapi oleh ilmuwan sekarang sudah berubah koloninya, ndak mau masuk, lupa, Mas, masuk genus apa sekarang nih. Yes, pokoknya gurame gurame Jawa, Mas, Mas, ya. Oke, sip, lanjut dulu. Oh, cemplung wis sisan kok. Kena neh glo. Glo, Mas, kena meneh, Mas. Lah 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 lah. Kok ora ketok iwake? Oh, ketok jebule. Oh, saking lembute kok, Bro. Nah iki dirilis nah iki ya. Wis ora apa-apa, dirilis. Lepaskan dulu, cara merilis ikan, lepaskan kailnya terus wis lepas, ya ucul dhewe glo. Oh, selanjut. Oh, tak kira nyantol iwak jebule malah ngeget-geti lho, Mas. Ngono, Mas. Jebule apa iki melanding ya? Lho, entuk ngenakan biarang to, Mas. Lho, sip ra. Nggak kaget aku, Mas, tak kira digendoli iwak sak nganu ya. Sak pira? Sak mbuh ngono ya. Yes, lanjut dulu. Wis mampu rung lumut. Glo kena, glo kena. Lho. Lah, wah, sak mining-mining, sak mining-mining rilis ra. Wah. Wah, iki mangan, Mas. Saiki nek ora dilebokke bronjong ya. Aja dirilis terus. Oke, lanjut. Glo kena meneh. Wah, berat nek iki, Bro, asli berat. Glo. Wah, jan pari kelep emang jos, Mas. Glo. Wah, iwake Rata semua. Ya toh, sak mene-mene. Lho, diuculi sik pelan-pelan uculine, melepaskan kail. Lah ini, Mas, biar ndak sakit. Ya sakit ya, kena pancing ora lara piye. Wis, guyon ya, Mas, ya. Oh, lanjut. Kena meneh glo. Wah, wis berot nek iki, Bro. Wih, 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 wih. Iwake sing nang jero bingung ya iki ngopo napa ngono. Lah, ya. Wah, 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 wah. Ganti kambane san. Ya, apa lah arep. Lho, wah, sip. Tenan. Kena ora kudu ambles, Mas, glo. Weh, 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 weh. Lah ya ta. Samene-mene kok, wah, siwake jos. Mining-mining. Wah. Iki, Mas, tenang, bibit ndak habis, Mas, di Rawa Pening. Asal babon-babon ndak anu dipancingi. Yang dipancingi yang kecil-kecil saja, biar yang babon mana. Lanjut. Pungwan arah pungwah. Jalan. Soalnya sing gak mangan deretan iki ya. Walalala, glu glu glu. Wis langsung toh, Bro. Wah, ambles naik iki jeru. Wah, iki kecepatan tangan. Kecepatan tangan berarti apa, Bro? Ora, Mas, iki guyon. Tanganku ki ya ora cepet, wong butuh beberapa sepersekian detik maksud, iya, sepersekian detik, bisa kena bisa tidak. Lah itu timing, Mas, ya. Oke. Timing bisa terbentuk karena yaitu intensitas kita mancing terus gitu. Jadi kita punya timing. Lanjut. Urung ketemu selae kuwi, Bro. Lho, lho, lho ya ta. Lho, nek wis ketemu selae kan lah ya ta. Wis. Ganti gaman ki kudu ganti selah ya ta. Nah, angel, angel, angel. Oh, tenang, tenang, kalem ya ta. Kasihan ikannya, nah, kalau ndak kalem, Mas. Oke, lanjut dulu. Kiranya sekian dulu untuk hari ini, kawan. Untuk yang baru menemukan channel ini bisa support channel ini dengan cara like dan subscribe supaya tidak ketinggalan update info terbaru seputar pinggir Rawa Pening. Untuk yang selalu support channel ini, mudah-mudahan Tuhan membalas kebaikan Anda dengan sebaik-baiknya balasan. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita ketemu lagi lain waktu dan kesempatan. See you again. See you next time. Bye. Bye.